kirimane dhuwit lan komunikasine mandeg greg. Kedadean bencana alam bebendu lindu gedhe lan tsunami ing desa kang nggawa banten warga klebu keluargane, mbuyarake pengarep-arepe nggawa ijazah lan gelar sarjana ekonomi. Apa maneh sakwise oleh kabar resmi wong tuane tumekaning pati dadi bebantening bebendu alam ing tlatah kelairane. Adine dikabarake ngungsi dikukup calon maratuwane, dinikahake karo pacangane celimen. Upacarane adat sederhana. Kedadean gegirisi iku kang jalari mandeg kuliahe. Kanggo urip saben dinane sadurunge bisa sesambungan karo sedulure wong tuane, dheweke nyambut gawe sak kecekele.